Kudu ndodok, Mbak. Kudu ndodok. Ndodok Mbak sing mburi ora ketok. Kebangetan wong. Tertib. Ya. Ada nontonnya ana aturane. Dalan apik Nyatane ya sing putri yang nglumbuk padha putri. Ya ketok mantesi. Tapi sing Sing nonton kakung ya nglumbuk padha Ketok kakung. jangkung-jangkung. Sing cilik wis resik ora ana nang ngarepan. Sebabe apa? Sing ora do teko niku sangune wis entek. Sangune entek piye? Piyayi kene nak pesta adat sedekah bumi ya Mas. Iku nak nyangoni putrane ora baen-baen. Tresna putra, tresna keluarga. Iki lho tak jol iki. Mikmu ben ora mutah eket mau kok mutah. Tresna putra, tresna keluarga. Aku ngerti sore mau lepas taman metu cah cilik-cilik padha jajan. Iya. Tumbas es roboh duit diel 50.000. Lho, ngempol sari lho mbok kandhani. Ya, ini pokoknya nenek asem kalang kene. Iya. Mas Joko-Joko tumbas rokok del 100.000. Percaya aku mau ya ro sore. Iya. Bu Inggi ku, Bu Inggi. bojone Mas Yan, Yan. mau ya nuntun putrane. Iya. Njaluk sosis. Ngerogoh del. Kolore pedhot. Loh, ora duit lho. Ora kok medel ngono abane. Sok rogoh kolore pedhot iki lho. Ya ora ngono iki jenenge rasa persatuan dan kesatuan. Ya, Dengan pesta bumi pas barengi 2 Mei. 2 Mei hari apa Mas? Hari Pendidikan Nasional. Hardiknas. Hardiknas. Hari Pendidikan Nasional. Sekolah tenar sampean. Lho. Jadi orang ngisi-ngisi lho Mas. Aku ya ora kok sombong nek ada kalian sak Kabupaten Pati iku rumah saku sing pendidikan tertinggi ya aku. Wah tenan wae piye? Lho. Konyek. Kebu bose Risma Kuncoro titelnya sarjana ekonomi. Lah kene mau SE tok. Lah aku iku sak dhuwure SE. Ya kok S2 sampean. Lah kok S2 kok S1 ilek kok. Apik kabeh kan ndok. Lho, kowe iki sarjana maksudnya. Ora sarjana ngono ning titelku ya luwung lah. Ora jane ya isin tak kandak-kandakno wong. Aku cukup SH wong Kowe sarjana hukum, sarjana hiburan murah meriah. Tapi wong papat iki. Sarjana hiburan murah meriah. Loh, kowe ya tau sekolah? Loh, sekolah aku nih kene SMA Mas merasa rendah. Karena pamong-pamongnya punya titel semuanya, pamongnya nom-nom kabeh. Lah wis SMA kok mbok dagel nek gone Gembol Sari. Ya diguyu wong kene. Panitiane ya luar biasa, Pak Inggine iki supel. Tapi kowe ya pengalaman. Ya pengalaman. Ya jel tak takoni. Matematika ae sing gampang. Oh, nak kelas SMA ya pelajaran SMA. Matematika sing gampang. SMP. Matematika. Ana truk. Iya. Momot tebu. Konggone Tegal Wareng. Truk momot tebu. Ape digawa ning Pak Trangkil lewat Asem Kalang. Asem Kalang lewat kiri. Truk kamo tebu lewat Asem Kalang ape digawa ning Trangkil. Oh, soal iya. Lah teko Galwareng, truk mau ditumpangi kuline 5 ning dhuwur iki ana 5. Tekan Tegal Wareng, kuline medhun 3. Pertanyaane, sapa jenenge supir truk iki mau? Lah iki piye iki? Iki koplak lho piye? Koplak yo pertanyaan kok koplak. Lho iki soal kok ora cocok karo. Lho. Ini kan 5 dijupuk 3 to 5. Rungokno sik go pertanyaanku. Truk momot tebu. Ana truk kok ngene Tegal Wareng ngamot tebu ape digawa ning Trangkil. Lewat Asem Kalang. Ning dhuwur ana kuline 5. Tekan kene kuline medhun 3. Pertanyaane, sapa jenenge supir truk mau? Lho, iki pertanyaane piye? Iki kok mati piye? Ngono kok ngomong lek pengalaman iki piye wong soal ngono ora mudeng iki. Kata les, lah sapa jenenge supir truk iki mau? Biyen ya Ian Son iki rohku. Biyen ning saiki baru dadi petinggi wis ora tau nyupir saiki. Kowe iki gladrah pertanyaan bedhean iki lho. Pak Inggi,
Ya, ngene Pak Inggi lho ya. Ya. Duwe truk telu. Rusak loro, sik pira? Ngono lho. Ya aja telu ah. Lho. Rusak loro sik pira? Truke telu, rusak loro sik pira? Siji. Ora iso.